Mesti ono cerita sing seru pas perayaan HUT kemerdekaan RI sing dilaksanake ning Istana Negara. Saiki yoho olocah. Salah sijine aksi spesiale Putri Aryani pas nggawa lagu karyane Vicky Prasetyo sing judule Rungkat. Aksine kuwi marai tamu-tamu podo joget ning lapangan cah. Bahkan Puan Maharani karo Iriana Jokowi yo melu joget lho. Walah serune nganti do terungkat-rungkat yo. You break my heart, break my hope, make me so down here.